Teguh cilik yo. Andes, ayo Des, keturunan Des. Ayo Dik Teguh duduk dulu. Oh,
Andes, Awas. Andes. Ayo bolo. Oh, tenang. Ngapa deh? Piye, Des? Ojo dinakali lho. Sini. Nggih, monggo. Ayo, Bos. Bos niki dicepeng niki. Niki. Dicekel niki niki. Niki. Dipegang. Ayo iki cekel niki, ayo. Dipegang, Nak. Tangi no. Berdiri. Berdiri, ayo. Ayo Nah. berdiri dulu. Nah. Ayo, salam dulu yuk, salam yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah. Ikan hiu makan tomat selalu Nabi Muhammad. Tahu wae ya, weh. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Ya, dari mana? Hah? Gombong. Gombong. Gombong sampai sini jam berapa? Jam 5. Jam 5. Oh iya. Pakai mobil. Mobil. Kuat. Duduk. Lah iya. Tekan ini jalan apa? Rodok. Mau minta apa kamu? Mau ada di? Iya. Ya. Mau minta apa? Kita goyang. Minta goyang. Ya. Minta goyang. Ya. Milih yang mana ini, cewek-ceweknya masih gadis-gadis atau udah perawan? Atau udah janda? Rasa apa? Iki kan penonton kono gak roh, tak pondonge mendhuwur. Cekel. Iki surprise. Iki duitnya ya, Pak. Tak lebih kene. Ya. Ayo, tak junjung ya, Mas. Oke. Seneng temen, oke. Syuk.
Ya. Ya. Met. Iki kok githokku rada teles to iki, Met. Ngompol. Ayo. Kerane bocor. Oh, terebes iki. Piye to? Maguyut, Bro. Ayo, mau minta apa kamu? Kita goyang. Kita goyang. Ya. Goyang ke bata-bata. Goyang. Goyang pita-pita. Nanane mani. Apa-apa. Aja seru-seru Mas Ado. Abot. Ciri iki abot ae. Layar. Apa tuh, Mas? Abot ya Mas ya. Iya, udah makan apa aja kamu, Bang? Paket Iya, Bang. Nasi apa ya? nasi putih. Nasi putih ya. Aku ora ngerti bahasanya, Man. Nek gombong ki anyep. Tunggu. Ngapak nggih. Ya ngapa kok orang kepenak? Orang ngapak ora kepenak masak. Betul terus. Lah mengene kalau sapa mengene? Terus masih. Masih sapa? Oh, njen. Ngomong sing suwe man aku saya iki batunya. Ya kowe kok. Langsung ada goyang. Ada goyang. Sekarang. Siap, sekarang. Oke, laksanakan. Yo. Istighfar Andes. Waktu ku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Santil ku kira pensil, tak taunya pentil. Waktu ku tolol aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol, tak taunya pistol. Tembak-tembak. Des. Andes. Ngomongannya aktif banget ya. Adiknya aktif ya, Bun. Pun imunisasi dereng. Sampun.
Iya. Kuwi aku le nyelokke ki adik apa emas ya, Des? Emas. Mas Andes, Mas Komet, ini tulung ono doorpress papat, minta tolong didum, sing corone adil. Pertanyaan, aku pertanyaan siji direwangi engko. Yuk, pertama, penonton yang paling jauh. Pertama, bukan kru PBB, bukan keluarga dari PBB. Yuk, Mas Andes, golekno karemu. Kula Mas. Ya dari mana Mas? Yang sebelah kanan. Se. Kuwi iso digono. Se. Sebentar. Se. Ngendi? Santai Bapak Ibu, aman. Turi, iki Turi. Ibu. Turi. Dari mana? Papua, Hongkong. Oh. Yang dari Gunung Kidul ada enggak? Wonogiri. KTP-nya mana? Sing KTP-ne Mas Inggar. Ya. Sabar yo, ibu-ibu ki medeni. Praci Matoro. Oh, Wonogiri ya. Wonogiri. Ya, Wonogiri nih ibunya nih. Satu nih, Bes. Nah, selamat ulang tahun. Salah enggak ya? Bakso Wonogiri Mas Inggar. Ya. Oh iya ya. Kudu ngenai bakso ya? Iya. Pak Dokter, masih Dalam. berapa doorpress-nya? Masih Pak. 2. Oh, masih 2. Yuk, hari ini adalah anniversary dari Putra Barong Budoyo. Nah, Orang pertanyaannya, anniversary Putra Barong Budaya yang keberapa, guys? Baik, pertanyaan yang kedua didengarkan semuanya. Baik. PBB ini hari ulang tahun yang keberapa? Ayo semoga. Ayo angkat tangan dulu. Angkat tangan dulu semoga. Ayo. Ayo. Iki acong-acong ibu-ibu iki. Mau wis ibu-ibu saiki om-om. Om ya. Keberapa? Namanya siapa? Ngomong nganggo mic. Siapa? Namanya Rizky. Rizky. Ulang tahun keberapa? Yang ke-6. Oke. Bener Batan? Bener. Noh, Mat. Dinai, Mat. Ayo. Wis, ngono. Cah. Iki saiki giliran saya. Ya wis monggo, Des. Saiki rada angel iki, dirungokno. Ya. Pertanyaan buat saya. Pertanyaan buat saya. Buat panjenengan saya. Monggo. Ini kan ada artis Teguh nih. Bahasa Teguh jadi. Teko kene jam piro? Ayo we, umat we. Ayo mau. Enggak, Ayo. jam Menit. semenit-menitnya, sedetik-detiknya ya. Piro? Jam 5. Jam piro, Pak? Yo bener ora? Ya, jam 5 ya. Wes. Ayo. Nah. Apa? Ege meneh. Ege kok masih ada lagi tapi nanti ya Bolo. Mas Enggar. Des, yang mau nanggap PBB kontaknya kemana, Des? Apa? Sing ngajeng nanggap kontaknya pundi niki? Oh, ini. Oh, ini. Ya itu. Podo ae lho iki. Nah, ini. Lewat aku juga bisa. Jadi beli antik. Ayo, saiki dilanjut, Mat. Saya nyanyi gua apa aku? Siapa? Kowe nyanyi sere mau. Yo nyanyi. Kowe nyanyi dong. Aku nyanyi. Iya, nyanyi apa? Duet dong. Nyanyi apa? Ya. Udah. Lagune apa, Met? Nganu, duet apa? Sing kaya lanang wedoke lagune apa? Apa? Pupus. Ya, pupus ya. Hah? Kalah pupus padahal. Ya. Kok tembel ban? Tembel ban. Ya, aku iki tukang tembel ban. Asik.
uripe sandalan-dalan. Nek banget. Ora. Maca sing ngono-ngono kok metek emah aku. Yo, saiki lagune ki mau ya. Apa iki saterane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe ayo mbak ayo wis kadung mati rasaku mas untune rene Mas rungokno tangisku ayo tekone mung joget ayo betike koe lunga saka uripku pari pasanang rangket lintang nek sampean ki ngopo iso untak-antuk ning angkasa aku malah bisakno wit aku malah iso nyanyi untak-antune lho Mas teko Trisno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen kau lara atiku ayo Masih bersama Putra Barong Budaya. saja saya iki lur ya ayo joget bareng yuk tangi aku nyanyi ayo Kuwi sing gawe lara marang Trisno
taburane yen gawe lara atiku lah ketung salah gak apa-apa ayo Pak dilanjut neh iki jatahku Jan apa pripun oke ya. Ya, saking dumateng penonton ingkang rumaos gadah mobil Brio berwarna kuning dengan nomor polisi AB 1683 UX. Monggo dipindahkan terlebih dahulu karena mobil di depannya mau keluar. Matur nuwun. Mobil Brio kuning AB 1683 UX. Matur suwun. Semelang kepenyak. Iya. Yeah.
Waduh. Ayo. Dari J, Bapak pinten Mbak Dita? Babak 3, 4 Mas. Bapak 4. Tadi siang sudah 3 bapak, tentunya masih dalam suasana bahagia anniversary paguyuban para pamatri budaya Senian Jadilan Putra bareng budaya ingkang mijil saking tlatah Barongan Banjarjo Tempel Sleman Ngayogyakarta. Anniversary ingkang kaping 6 leres Mas nggih. 6. Mugia tansah rembaka. Bisa atur panglipur salawase sagung dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian Jadilan. Ugi boten kesupen wonten kadangan punika sampun rawuh menika bintang tamu Abah Lala. Semoga kasumanggakan kemudian pepanggungan atur panglipur sagung dumateng para warga Tempel Sleman Ngayogyakarta. Ugi Dokter Ingga, semoga atur panglipur sugeng rawuh. Boleh tepuk tangan untuk Abah Lala, teman-teman. Tepuk tangannya dulu.
Mic-nya Abah Lala Mas tolong. Danang, mic-nya Abah Lala. Oh payu kok, Bah. Oh sik ya, Bah. Sik ya. Iki aku yo bingung, Bah. Heeh, oh takon takon. Sugeng apa ya? Sugeng dalu, Bah. Abah Lala. Selamat malam. Iya, selamat malam. Selamat datang di Putra Barong Budaya. Yogyakarta. Kayang ini ki Jatilan. Kayak ini. Jatilan Yogyakarta. Anjir. Oh, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jauh-jauh dari kota Boyolali menuju ke sini tidak ada kata lain hanya ingin mengucapkan selamat ulang tahun buat Putra Barong Budaya yang ke-6. Semoga tambah solid, kompak, rukun, laris tanggapane, rame jome. Iya, beda ngatur-ngatur aku. Ya aku ki ning kene iki bosmu, Bah. Ya, bos. Ngono lho. Oh. Niki nyanyi napa pengajian? Pengajian. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih nyanyi dah. Ya pase wae dah. Enggak ada satu buah lagu untuk para penonton semua yang berbahagia. Saya minta tepuk tangannya dulu buat kesenian malam hari ini. Ya, rame nih. Hati ning sepi. Mbak Ing arep dhewe iki yo. Arep dhewe nonton Jatilan malam Minggu tondo-tondo nak arang di pacar kuwi. Yo. Nyanyi dah. Aku suwe-suwe selak isin aku. Ra iso sing ngomong ra iso aku. Karena alhamdulillah ya kayak perdana aku main ning gone Jatilan iki pertama ning gone Putra Barong Budaya pertama. Besok mesti aku dijak meneh. Aku nggawa anu dhewe alat dhewe aku. Monggo lagu sing lagi dek wingi rada viral ten TikTok. Nadane sepiro? Nadane sepiro? Nah, sepiro nadane? Oh. Ya ngono kuwi. Ah, kok sik Jon iki malah urung sida kowe iki wah wis. Oh lagi Mas Teguh barane tepuk tangan Mas Teguh cilik. Wah. Jauh-jauh dari Gombong lho. Wow. Ampun Mas. Aku seneng ngene iki. Mas Teguh iki ngene iki. Anu nonton nggo ditoni. Wow. Sangar tenan kok. Wah, jauh-jauh. Wah, eneng wong gelem nglestareke budaya. Wah, seneng tenan. Wow. Apik ya. Monggo. Mas Teguh gen joget lagu Salehu.
rasa-rasa saiki kowe beda cari kene rasa malah kok banding-bandingno aku pengen ngerti fotone bocah kuwi sing marani lara ati butek asatio aku dadi curiga cari ana apa kok rewangi we anak sepolane bendino sapa sing ngelu yen tadi aku bekas pasangan simpati kaya astagfirullahaladzim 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 kowe gak rapa bisa teko tenan kowe balik karo mantanmu isa-isane kowe lunga ninggalke lara sing ora kira-kira salehku oh salehku oh salehku salehku oh kira salehku kira salehku aku njaluk tape. Aku njaluk tape. Ono kuwi tadi. Iya. Telas tapi Ono wis telas. masuk apa urung? Oh wis masuk. Kanggone wong tani ya lumayan. Lumayan, heeh. Kanggone wong tani ya lumayan. Apa iki? Oh ya, ini kan nyanyi ya, Pak. Coba. Lagu lagi? Lagu lagi enggak? Oh, ya. Istighfar Andes, istighfar. Apa ini? Oh iya. Yo. Manut apa gelem iki? Sing penting aku hafal aku. Niki mengke bubare jam 2. Nggih, kompak nggih. Jam 2. 12 maksudnya. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu.
gawe larangku pamer foto anyar ning ngarepku Mas Teguh, jenengan kula jodoke kali sing jadil niku purun. Ring. Jenengan milih sing jadil sing pundi, Mas? Milih sing jadil niku sing cantik sing pundi? Niku. Mbak sinten niku namine niku? April. Mbak April. Mbak April. Mbak April aku padamu. Aku padamu. Jenengan niku cilik nih nggih ngacengan. Maksudnya niku anu lho. Maksudnya niku napa niku rada semangate ngoten lho. Kuwi tanding Mbak April ya gur kaya apa ya? Iya. Nggih, sembah nuwun keparengipun kanca-kanca putra bareng budaya dalu punika timbali diagotan saking Boyolali. Nah, Dita matur nuwun nggih. Niki ugi kerawan tukang jadilan saking tlatah Bantul. Oh sinten Pak Lala? Revami Godok. Nggih wonten mriki. Lajeng mungkin rencang-rencang penggemar jadilan sing wonten-wonten mriki mirsani dalu punika menawi wonten lepate nggih nyuwun pangapunten. Jaran namo wong desa pun ketok nak lumayan. Nah, niki lagu yang ke 3. 4. Oh 3 ya? Oh ketiga ya. Oh ya. Aja dibandingke campur pamer Oh bojo. kudune mau aja Mau ngono? Iya. Ya sok ngajak aja dia gen ngerti dah. Oh ya. Ngene iki ngarep. Nggih, niki lagu yang ke 3. Pokoknya selamat dan sukses selalu buat Putra Barong Budaya. Amin ya Allah. Yo, tanggapannya laris, bar bodo pokoknya bandangan. Amin. Kayak daster, Iya. bandang terus nek Amin ya Allah. Ini teman-teman YouTuber matur nuwun kerawanipun tanpa YouTuber kesenian tidak akan berjalan selancar ini. Ya. Nanti jangan lupa diberi judul Teguh Cilik Ngamuk. Ngamuk jaluk Mbak April. Mbak April seleraku. Ya. Guyu aja. Mas Teguh ini guyu aja. Mas, harimau piye? Harimau piye, Mas? Harimau piye, Mas? Harimau piye? Harimau. Harimau, ada harimau, ada. Harimau. Jenengan niku jeneng nak pun di pacar kudune ampun harimau terus, Mas. Ganti kelinci ngoten lho. Mau tak tonton nggon live TikTok wah.
Iki Mas Teguh wis teko atuh-atuh main kan mau. Gombong. Gombong kudu atraksi ning kudu menek. Menek tratak. Setrum tiba. Nggih, nadane sebentar. Jane ngopo to Pak Lali? Ya wis gen lucu to, kene nek lucune. Oke lucune ngono to. Kene nek lucune. Oh iya. Kowe tak sengaja ngono. Adegan sing angel ngono kuwi. Sepuro. Sepuro. Aku ki nyanyi ning ngarepe Pak Presiden wis tau ta. Nyanyi ning ngarepe wong 5 ngene aku ya ora iso. Bro, Rene, Teguh atasane. Oh. Biar acara ulang tahun malam hari ini diberikan kelancaran dan keberkahan. Diparingi keselamatan kabeh, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Selamat penontonnya, laris bakule. Nah, ini sepiro? Sing banter jreng-jreng. Aduh. Salatullah. Sing banter ya agama iki.
sok dibanding banding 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 saing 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 yo mesti kalah Ya mesti kalah. oh ya oh aku ya ora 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 satu waktu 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 mencintaimu mencintaimu. berharap engkau mengerti hati ini hanya ada kamu ku berharap engkau mengerti hati ini hanya ada kamu. Mas Teguh ini dihapusi pengrawite. Tapi ya bang. Tung. Ngene iki ngepas berarti menu latihan iki. Ora menu latihan remuk. Dit iki kan yo ora nyanyi lagu-lagu terus wong Iya. iki. Heeh. Bolo-bolo seniwati Jogja ya kondo nyanyi. Iya. Aku tak ngerokokan genti to. Oke bos. Aku tak nonton kiprah Mas Ya. Teguh. Heeh. Nek nanti ganti metu gajah genti. Harimau terus. Ya, aku tak ning kene sinden-sinden tahu cah iki tambah pemasukan iki. Ya. Ya. Ji monggo Mbak Dita, Mas Kusdi, Mbak Ilka. Saya excited dengan Teguh gitu loh saya. Oh iya. Itu enggak Aku menunggu dia dati ya mas. itu orang kesurupan tadi ta. Apa? Kecuyupan. Emang boleh cek imut itu? Kecuyupan. Iya, imut banget. Imut sekali. Kecuyupan. Awal. Aku mbak pengen salim aku karo Mas Teguh toh. Boleh. Iya. Mbak sini. Oke Mimi. Oh, Mimi. Iya. Mas ini, Teguh. Sini Mas. Saling dulu. Aduh, Oke. guyang-guyung ini kita. Salim dulu. Salim dulu. Mas Teguh. Ini Sehat mbaknya selalu. ini. Imut banget. Abale salaman nganggo dua jari. Mas Teguh, badhe tindak teguh. Kadengaren tindak Harimau, aksi. ada serigala di sini. Opo ora wedi timbang anggun kula gelem. Oh iya. Mas sehat-sehat nih Mas. Memang itu Amin. penerus generasi ebek dari ini kayak. Gombong. Gombong. Iki nak wane di KTP ini ya urung masuk. Ini didol kene sarkem yo ngentek-entek iki. Niki Mas Lang leren riyen Mas, santai mawon. Enten apa-apane tanggung jawab kula. Ayo, lagu dah. Nadane jane aku ora ngerti nadane gamelan iki nada apa to iki? Hah? Ah. Wah, aki angel. Tapi bingung aku. Yo, musik. Jatilane ayu-ayu. Wirang. Nah, masuk iki. Besok ditanggap neng kantor Bupati Sleman. Karo Mas Teguh ning dadine aja gur macan, Mas. Nak macan murah, Mas. Iya. Ini Aris foto Mas Teguh ini Aris. Apa? Ya foto. Ramai dong sapa sing ora denyo. Iki jenenge Mas Teguh Iclik. Tak lalai gawa anak wis kambe lali. Lah iki mbokne lak kowe kuwi to. Waduh. Kae njaluk mik makmu kowe. Ada bojo pengen turu pengen weruh ramai itu sapa sing ora kangen ra tau perlu
Itu nak kira-kira gayu ini ngomong ini kau kandhane tadi. Oh siap Bang. Oh gelem ae. Gelem. Awan sinden bengi ira swara. Aku Iya, siap. Siap disakiti aku. Iya, aduh. Aduh, bahaya. ini. Cidro versi jadilan. Iya. Ayo bola-bola digayenge. Ya. Napa malih? Kenapa Male? Ada permintaan lagu tidak ini semuanya? Abah Lala ngersakaken lagu napa, Bah? Napa, Bah? Aku ngersake penjadi leae. Oh, saya menjadi lain. Ya nak lagu kan nak dino kan nyanyi to ya. Iya. Nak ngerti penjadi Berarti tapi anu ya? iki seneng aku. Seneng. Saya nonton Mas Teguh niki harapan iki ketok ngono lho. Jan. Berarti niki collab sama Salihu nanti ya? Ya no, siap no. Tak ready kan 24 jam tinggal telepon admin langsung tak ACC. Golek sing tegar. Ayo siap Bos. Ah. Oke. Niki ngeten karena ini nanti masih ada perjalanan yang cukup jauh niki mungkin lajeng teng Jakarta. Oh nggih. Menawi wonten lepate atur basa kula kang boten sing comranane wonten ngersaning panjenenganipun sedanten kula nyuwun pangapunten. Kula tak izin mundur kene mengke kesane dipun dilanjut kalih rencang-rencang sedaya. Nggih. Bakunipun tetap kudu kompak dalam berbudaya karena dengan budaya mencerminkan cerita bangsa kita. Mbah Ratiem bakul rambak menawi kirang marem nanggap ya Mbak matur suwun kula Abah Lala.
Tepuk tangan untuk Matur suwun Abala. Abala.